Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama, suster, bruder, berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengko kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika, lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya pitados ing Gusti ingkang estu tresna dumateng kula panjenengan sami saking titah. Awit saking katresnan dalem Gusti kersa ngurbanake putra dalem untang-anting putra kinasih injih Gusti Yesus Kristus. Lan anggenipun kurban menika lumantar sangsara seda sinalip wonten ing pamentangan lan wekasanipun wungu mulya mekrat dhateng swarga. Awit kasok tresna dalem Allah ingkang ngersakake supados boten wonten setunggal kemawon saking tiang-tiang sing pracaya marang panjenengane menika ilang, tersesat utawi cicir. Mila Allah kersa nebus sedaya dosa-dosaning jagat, dosa-dosaning umat manungsa. Nah menika ingkang dados underaning wawan pangandikan antawisipun Nikodemus lan Gusti Yesus. Waosan Injil dinten menika tasih nglajengaken kados pundi Nikodemus ingkang sowan ing ngarsa dalem Gusti lan kasengsem dumateng Gusti pengin ngangsu kapitadosan ingkang sansaya lebet ing ngarsa dalem Gusti Yesus piyambak. Kula panjenengan ing mangsa Paskah menika ugi katimbalan supados anggenipun bangun iman kapitadosan menika nggadahi pondasi sing kuat. Injih menika kesadaran lan pengalaman katresnan dalem Allah sing agung tumraping awake dhewe. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk. Gusti Yesus, sabda dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabikao kekiyatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi roing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Yohanes bab 3 ayat 16 ngantos dumugi 21. Nalika samono Gusti Yesus ngandika marang Nikodemus, samono kasok tresnane Allah marang donya nganti putra dalem untang-anting diparingake supaya saben wong sing ngandel ing panjenengane aja nganti tiwas nanging darbenana urip langgeng. Awit Allah ngutus putra dalem ora perlu ngadili donya nanging akarya slameting donya. Sing sapa ngandel ing panjenengane ora diadili nanging sing sapa ora ngandel wis katiban pangadilan marga anggone ora ngandel marang asmane putraning Allah untang-anting. Dene pangadilan mau wujude mangkene, pepadang rawuh ing donya nanging manungsa luwih seneng marang pepeteng tinimbang marang pepadang. Marga pagaweane dasare ala. Awit sing sapa tumindak ala sengit marang pepadang lan emoh nyedhaki pepadang. Aja nganti pagaweane konangan, nanging sing sapa tumindak bener
seneng marani pepadang supaya ketara yen pakaryane ditindakake karana Allah. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, dumateng Nikodemus Gusti Yesus paring pitedah bilih Allah ingkang maha kuwasa, ingkang nitahaken bumi langit amargi tresna sanget dumateng sedaya titah dalem ingkang sampun dumawah ing dosa lan dipun petang anggenipun dosa menika wis ora kepitung, mbuh kuwi jumlahe utawa gedene, saengga yen titah dalem menika nggayuh kawilujengan kanthi daya kekuatane piyambak mesti ora bakal bisa. Dosa sing kados umpamane utang tumraping Allah wis ora iso kebayar. Mila Allah ingkang tresna banget dumateng titah dalem ngersakake supados sing ngandel marang panjenengane aja ngasih tiwas, aja ngasih kablenggu ing pati. Dosa menika mesti wohe pati, mbuh kuwi dosa cilik utawa dosa gedhe. Lan kados ingkang dipun ngendikaaken Gusti Yesus, wong sing kadosan, wong sing tumindak dosa awit saking uripe sing ala mesti ngedoi pepadang. Dosa menika kecenderungane ditutupi, dipoles, ditopengi supados menapa ora ana wong liya sing ngerti. Mila tiang-tiang sing dumawah ing dosa utawi sing seneng tumindak dosa mesti ngedoi pepadang. Lan kepara ing jamane awake dhewe wong wani tumindak dosa terang-terangan. Menika sing aneh ateges wong wis ora ngurmati sing jenenge pepadang. Sang pepadang jati injih Gusti Yesus wis ora diurmati merga kathah sing tumindak dosa kanthi terang-terangan. Kepara ya ana ing padangan. Jaman rumiyin benten, jaman rumiyin wong tumindak dosa menika kanthi sesideman ing wayah petengan lan anggenipun jagi dosane ya kanthi peteng-petengan, aja ngasih terang-terangan. Nah menika titah dalem Allah ingkang sansaya dangu anggenipun tumindak dosa malah parah. Mila kula panjenengan sami dikersakake supados anggenipun mujudaken semangating Paskah kanthi mbangun gesang enggal lair malih dados manungsa enggal. Kula panjenengan kudu wantun nunggil ing pepadang, urip ana ing pepadang, ana ing padangan. Supados menapa yen awake dhewe urip ing pepadang, sadar menapa boten, dipeksa menapa ikhlas, awake dhewe terus sinau tumindak bangun sikap, bangun urip sing sae, sing becik. Nek nang ngarepe wong akeh biasane kan awake dhewe kuwi jaga gengsi, kepara ya jaim, solah bawa, tata wicara, sikap menika lak tinata. Beda banget nek nang kamare dhewe utawa nang omahe dhewe. Umpamane kemawon yen wonten ing warung makan awake dhewe nedha menika lak sikape langkung sae tinimbang wonten ing griya. Nek nang omah mbok menawa karo jegang, karo teturon, karo pelayon, utawa nek ana sing kurang terus langsung nesu-nesu, piringe dibanting, gelase dibanting. Nek nang warung makan jarang banget awake dhewe nindakake sing kaya mengkono. Urip ana ing pepadang ateges awake dhewe urip sing transparan. Aku ki kaya ngene iki, nek salah ya
ana nasihat, ana masukan awake dhewe tampa kanthi legawa, tur ya urip ing pepadang menika urip ing antarane wong akeh samilung tinulung anggone nggayuh gesang kasuwargan. Mila yen wong Katulik murid dalem Gusti menika dhewe ndelik ndekem menika tasih kablenggu ing pepeteng. Mugi-mugi lumantar sabda dalem Gusti dinten menika kula panjenengan sansaya ngraosaken lan nikmati kados pundi katresnan dalem Allah ingkang agung, saengga kula panjenengan nggih wantun bangun gesang sing sansaya langkung anggene tresnani Gusti. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.